Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Aktivitas mae seperti biasa pemirsa yo. Ih, koyo ngene. Saiki mae wis bar umbah-umbah, wis beres, wis bar kabeh. Ape ngarit karo golek entung pemirsa. Dadi engko nek entuk entung yo golek entung, gak usah ngarit, nek gak entung yo ngarit, kaya ngono. Intine peralatane wong ning desa iki digawa. Dadi nek enek apa-apa gak glendang pemirsa yo. Iki lengan dawa ben gak gatelan. Sing digolek entung mak ndukmu. Tilake wis dibukai purung ae. Gongoke, aja diayak yo. Aku ndek ngene kono kae lho, saiki. Ndi? Oh, masuk ku enggak do. Aja mbok idak-idak wi. Rotos kabeh. Wis ndang. Kono urung soalé. Iki urung iki, kene iki urung. Aku ndek ngene mbele mesi ning bong kae lho, ketok kuwi lho. Wis golek. Aku wis entuk kok. Golek. Wis ngono cah. Dekne pengarit kok ngeter malah ora golek. Golek aku. Nggak golek lho kaya ngene. Gak enak. Wong kowe tek gajek golek entung. Ya gak ngarah awakmu. Buka lho. Kayak dipangan tak mlayune iki mesti rene. Iku lho, Mbak. Kuwi kayak resik sampean goleke ring niki yo. Soale kae mesti mlayune rene. Iki kuwi bener mlaku ngono. Kuwi iki gak anu wis gak dienggo. Lah kuwi bar tak goleki ngono kuwi. Iki trabong. Kabeh. Gak apa-apa iki gak di kuwi kok. Heeh. Gak apa-apa, kae iki wis digoleki kono wis gak enek. Anak-anak gak mbok dono sing niki. Apa? Tak kira kowe lesu neh. Wih, mbok ada ya apa, Nduk? Ya Allah, tangan iki lho toplese. Kok gone double. Gak i, apa nih? Toples apa ada. Siji. Lho sitok tok. Heeh. Nek ora ngono nang njaluk tumbu. Walah tumbu akeh mang nek tumbu. Lah mang gak kondo. Oh, pemirsa. Ternyata podo panen entung. Oh, aduh. Banyak sekali temennya pemirsa. Bature akeh. Iki dadi make mok trimo mondar-mandir urung sida ngarit. Wah, ngarite iki engko. Panen. Iki rajane iki. Panen iwak yo. Sing doyan yo. Piro mbak sak gelas? Piro? 35. Astagfirullahaladzim. Sak gelas sih? Astagfirullah, pantesan lek mes entuk 20.000 jerene. Nah, tok mono nggonku ndek gak tak dol. Mbak, sampean mbok eno sapa iki? Aku tak frang dhewe. Iki dinggo stokan sombe nek arep Natalan. Oh, enak-enak mak iki. Iki nang kulkas to wene Natal. Natalan saban karek kurang-kurang dino. Tanggal selawe iki? Iki tanggal piro? Tanggal 5. 5. Karek 20 dino prene. Mosok Mbak? Sampene larang. Tak pikir masyaallah larang tenan yo sak gelas sak mono. Ndang ngumpul saiki. Ambil untung yo. Heeh. Untung ker. Bakar iwak kayak bakar entung. Enak ya. Sik. Oke. Masuk. Aku tak liwat sik. Ayo, tan kalau. Ndi, Mbak? Kaya ngene lho pemirsa nek golek entung. Katek ditutupi kenapa, Mbak? Miber. Dasel ya, Mbak Ahmed itu. Untungnya ngono kuwi kan. Oh, gede yo. Entunge gede-gede aku ndek gede-gede. Beduk aku ndek iki beduk mulai ngarit. Gimana apa sapi kok gede? Sekarep. Kula
Tergantung mengke. Oke, ronone. Nek golek entong iki blakrak-blakrak. Jebule regane iki sak gelas jere 35. Biyo ngalang-ngali pitik. Nek aku yo milih pitik gemboke nek ngono. Daripada entonge. Iki wis pokoke panen wong golek entung pemirsa nek ngene iki. Sal kathah, Lek. Alah, aku 8 gelas. Oh, 8 gelas kathah nek ngoten. Yo 8 gelas iki. Wong loro ki 16 gelas lagian. Ngoten nggih. Nggih. Lah iki mau tilake yo nek sing rumpuk ngene kok. Nggih. Pundi yang sale? Yang sale pundi? Mbak. Walah, wis ning tas piring. Masyaallah amit yo. Biyo, iya iki. Iki gak njupuk ulere, Mbak. Oh, amit yo. Iya gede-gede aku ndek iki gede-gede yo. Gara-gara nyentok ulo Mbak aku. Terus tak lereni. Aku mah jebol kok kowe bengak-bengok ning kono mang. Aku gak medeni. Heeh. Lah iki tak obong. Mau nape gak tak obong tak angan-angan lah sesuk nek wong golek piye. Iki kan iki urung digoleki, Mbak Tra. Urung digoleki rene iki. Ya iya, Gung. Lah ya aku mah tak urut iki mang, lah sampean lah bengak-bengok ning kono mang aku terus ngaget mang. Kok ana wong ijo tak jenenge aku. Iya, lah ulun ijo ning kene rek. Ning kene iki lho, Mbak, ulun ijo. Mulane medeni. Amit-amit. Lho. Padahal padang yo. Mau patahin to? Iya. Meteng sisan. Iya. Ning leker. Ngarang leker. Piye? Ning leker apa piye? Ngleker. Dayang leker. Heeh. Untung bojoku terus nusul. Nggawa korek. Aku mah gak patek tamat, Mbak. Pas aku sopo? Kae sopo? Aku mulane sopo? Malah dadak sampean. Kapan esuk berarti Mbak sampean yo? Pak, mau jam 10. Oh, yo lagek nek ngono. 10. Lah ngenteni anake mulai sekolah. Tapi yo entuk akeh dununge wisan sakmeno nek jam 10. Hah? Entuk akeh kuwi mau. Lah wong loro cah. Hmm. Wong loro cah. Wah, iki lho pemirsa, ulone make ndek pemirsa. Tak sepilkan. Amit. Tuh. Kebodi meteng sisan. Ih, atik gak ajur yo. Lah kurang anu geni. Gak ajur, Mbak. Isek wujud iki. Tapi wis mati wis. Sing penting golek entunge telaten, Mbak. Yap yo ngalah nggon padha ae. Heeh. Wis kok ngene pemirsa yo iki sekalian jalan-jalan ning oro-oro. Iki pokoknya tukang bisnis segalane yo Mas sampean yo. Yo apa ora, Mbak? Iya to? Pokoknya panene apa wis mek. Lah yo. Wis manut pokoke. Wis tak syukuri ngono ae. Heeh. Ning desa wis kudune yo ngono. Barokah, Heeh, lancar. lancar. Amake seger waras. Heeh, sip. Gawe apa ae. Mbak Ina itu tulis teh ngerti ya, Bu? Heeh. Reno-reno kuwi, Mbak. Iya. Kok kemana aku ini? Nonton. Motornya kok kayak kono?
Aku ya itu mau motor ketemu kuping kan. Terus jalannya tuh enak kan Pak motor. Ora iso, Mbak. Pinu dalane motor. Yo ora iso Ledak. Pak motor aku. Ya bes, waduh. Iki layah-layah. Golek lawa ya golek suket. Nah, Wis ndam mulai nek ora ndam mulai. enak tenan. Dan itu Nek gak ya ndam melok bu ambek Dedek iki lho. apa ora? Kok ning lemah yo kuwi. Iya, gak apa-apa. Belum. Aja diregoni wi. Kuwi lho aku